Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Guru besar MTM Mas Imam Ma'ruf beserta anggota seluruhnya yang saya hormati, mboten MTA nggih, MTM seluruhnya internasional, terutama teman-teman kelairane Mas Imam ibu niko Todanan, kalau dalu kula keng mriko. Terus saya sami mriki nggih. Sami mriki berarti semer foto mlaku. Kalau dalu klambi kula ya iki, sarungku ya iki, bocah-bocah ya iki klambine. Baladane nggih niki. Dadi lho kok kaya foto mlaku. Sing kula ganti namung serban mawon. Daya putra dan putri anggotanya yang saya muliakan, saya hormati, saya cintai. Terutama Akhinal Karim Kiai Haji Alamul Huda, Kiai Haji Muna'amul Khair, Kiai Haji Ustadz Bangkualam. Niki sampun berjalan mriki sedaya, tapi sing rawuh niki nggih alam muda mengke kula celuk. Wis aku celuk Mas kok ya tak celuke bareng kalih kula. Pengajian duet ya iki. Yang saya hormati juga sedaya kiai, terutama kiai sak ceweng. Kiai sedaya, kiai musala, kiai masjid sedaya ingkang minulya. Bapak Kepala Desa sebagai umara ingkang kula mulyakaken, kula hormati, saking kecamatan kok kepolisian sedaya, rekan-rekan kanca-kanca polisi ingkang kula hormati, ugi niki Pak Basuki karoyo-royo jene awake kesel rawuh mriki ingkang sangat kula sayangi lan sampean sayangi ngoten nggih. Niki para bapak lan para ibu, monggo dalu punika syukur alhamdulillah mboten jawah. Muga-muga mawon dengan syukur Allah Ta'ala nambahi kenikmatan dateng panjenengan sedaya, kula lan panjenengan pun tambah nikmat, rahmat, taufik, hidayah, maunah, inayah, tumplek-blek diparenganaken dateng kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo kula panjenengan memperbanyak niki supados kula panjenengan diaku sebagai umat, sebab beja-bejane wong sapa sing diaku umat kalih Kanjeng Nabi mesti jaminane oleh syafaat yang namanya syafaatul uzma yaumal qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak ibu-ibu niki MCM MTM kok MCM kayak rumah makan. MTM ngawontenaken harlah yang ke-7, berarti 7 tahun umure nggih, baru 7 tahun sudah sedemikian besar. Muga-muga kemajuan, kepesatan, kebesaran MTM dibarengi dengan pengajian semakin maju dan berakhlakul karimah. Alhamdulillah. Sebab apa gunane kuat gak akhlakul karimah? Jadi mudah-mudahan ya pinter, ya kuat, ahli pencak, akhlakul karimah. Penting kita itibak dateng Rasulullah. Keranten Kanjeng Nabi niku sing delem ora rupane. Nek Nabi Yusuf rupane sing delem, nek Kanjeng Nabi mboten, padahal ganteng Kanjeng Nabi. Cara rupa, Pak, rupa ki Allah Taala nggih rupa sakbal. Sakbal diparuh sigar separuh, cara semangka nggih, sigar separuh biak rupane diwehno Kanjeng Nabi separuh blang. Sing separuh sigar meneh dadi seprapat, sing seprapat didum wong sak donya, sing seprapat diparingaken Nabi Yusuf. Berarti kan sing ganteng Kanjeng Nabi pol nggih. Niki Nabi Yusuf seprapat. Lah sing seprapat wong sak donya termasuk sampean barang iki. Sampean kulite mbah bagian ora. Kaya Gus Dai isine tok paling. Lah peseke ngono kuwi. Pak Basuki bareng ngalah paling oman isine iki. Mas Imam barang ya isine, kula bareng ya isine paling boman ora ya. Mulane niki wis kaya ngeten. Nanging ora tau dilem rupane Nabi Muhammad. Sing dilem napa? Sing dilem rupane Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dilem rupane kalau Allah Taala saking gantenge. Sampai nang ayat Quran falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara. Rambut jawab Allah ora paten.
Alhamdulillah bapak-bapak mas-mas giat Allah wong itu ngowo aku segumun aku ragu-ragu ndelok wong kene kita ayu-ayu ndak kopok itu in hadza illa malakun karim. Masya Allah dilemak saking gantenge lho Pak. Falam maro aina mongko arikane ningali weruh sapa wong wadon-wadon. Nalika niku mergo napa? Dewi Zulaikha bojone Patih. Bojone Patih ngepek anak Nabi Yusuf ning bareng Nabi Yusuf Joko disenengi dhewe. Sampai dadi gak karuan nak Dewi Zulaikha wirang lah iya wong bojone raja kok trimo seneng karo anak pek-pekan anak pupon seneng karo babune wong wedok ngenyek kabeh. Sak negara Mesir ngenyek kabeh. Dewi Zulaikha mangkel dinyek lho. Aku mbok nyek ya wis wong wedok sing ngenyek-nyek kelompokno wong sak negara. Kelompokno kayak gedung sing kewedhe. Wis pokoke dijamu sak enak-enake. Ibu-ibu, sampean kula undang mriki mboten kula badhe dalu urunan mboten, badhe kula napa hormati. Monggo makanan niki mengke dijamin kula paringaken monggo nggih. Kalih kula badhe mamerne Yusuf sing kula senengi niki lho mangke tokne. Monggo sakniki pelem diuceki monggo bareng kabeh nguceki pelem enak share bareng Nabi Yusuf ditokno. Masya Allah. Nabi Yusuf sekarang dikeluarkan. Teng terong dong teng dong dong teng terong dong teng dong dong. Kuwi unyil. Nabi Yusuf metu wong ngoceki Masya Allah saking semerep gantenge Nabi Yusuf falamma ra'ainahu akbarnahu gemeter wong wedok deg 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 nek cara wong cewek dedeg pelas dedeg pelas dedeg pelas deg plas ya Masya Allah kok gantenge ngono mahadza basyara palem dikoceki keliru tangan tel gak krasa saking gantenge mahadza basyara itu bukan manusia oh gantenge in hadza illa malakun karim balik kuwi malaikat Allah wa qulna hasya wa qulna lan padha ngucap sapa wadon nalika ngoceki gak krasa Pak diketoki rembut tal hasya wa qulna hasya hasai keren gantenge Masya Allah lillahi demi Allah sumpah lillahi demi Allah ma hadza basyar itu bukan manusia itu adalah malaikat Allah pun nggih niki sing kula senengi niki mrene sampean monggo pun dipun masuk Nabi Yusuf begitu mlebu blek walah histeris wong wedok sak gedung jerit kabeh aku urung dikai ngombe iki piye ngene iki aku curiga kok ora ning meja munggah iki harapan iki engko munggahe bareng Gus Huda paling padha jerit lagi tanganku tugel akhirnya pidato saya saudari nek saudara lanang nek saudari wedok nek saudara-saudari soal bedah ngarep nguri saudari-saudari bapak-bapak ibu-ibu khususnya pipon wah saya nuntut Dewi Zulaikha jari saya habis nggak bisa mesti ngetok sampean dewi mulai ojo gampang ngendowong aku sing bendino ngeramut wis edan kur trimo ganduli kelambine Nabi Yusuf lah sampean lagi rusan ngetok driji roh bendino gulu saman ketok mumpung rong munggah iki nah niki insyaallah mejane teko mesti sak isine kene tengah kok kalih Gus Huda ya lah itulah mulane Mas sing nom-nom ayat kuwi kena dienggo ngesir cewek sak nom-nom nek sampean ngesir cewek ora ditanggapi ape dirabi moh ngene moh ditolak terus kesasi cilik ati lah kenapa cah nom rupane ganteng kok ditolak karo cewek mergo tumpakane ontel teyeng ngono diteni bocah nom nek tumpakane ontel teyeng payune ra suwe ta ndani mergo cewek saiki tawani nek cewek mlaku ngulon ngetan mbak penanti mbak aku penong kono penong Bojonegoro dadak sampean uber Mas ayo mbak tak terne dadak dilirik ontel tayang la ilallah Mas ontel tayang kok tawa ada apanya paling aku titanes nek kangen aku ora kepoki bokong kowe ya jajal gawane vario reng deng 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 reng deng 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 no
kredit reng deng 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 guyu berarti kreditan wae sampean iki lha tompaki kreditan kabeh ora apa-apa Gus Duya kredit tok Gus Duya kredit duwe kreditan pengumuman Mbak berarti Mbak aku peno anu Jonegoro peno pasar lah yuk tak terno dilirik tak vario oke kualat sampean aku iki engko syutinge ilangi lho Mas sing bagian tiba ngene mbok keton wae Mbak jadi pengajian rataan sing bagian iki kok ilangi ora Ibu mulane ya Mas gak usah kuwatir wih amalno wis falam maro'ainahu akbarnahu wa qatta'na diyahun wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Nah perlu poso kok anu mawon anu nggih guru sampean Mas Imam kula nyuwun niku nggih insyaallah sampean waca sampean pasani badhe ngoten numpak ontel dah gelem cah wedok ten pengumuman ya benar mangga insyaallah iku sing gelem rupane juga tapi nek Kanjeng Nabi halah pertama-tama Nabi napa pamane sepuh Muhammad dalem kowe saiki golek pekerjaan mergawe napa man kena anu nglamar pekerjaan Dewi Khadijah ki kaya raya sak Mekah ya serono nglamar ya tenan nggih tak nglamar Assalamualaikum salam wis apa jenenge wis ngerti Ibu Dewi Khadijah rondo umur 40 tapi sik wayu kene umur 40 ireng ira karuan kok umur 20 kadang kalah ayu Masya Allah akhiripun sinten kok Muhammad dadi enten apa iki sik kira-kira umur 24 anu badhe nglamar pekerjaan jane ya Dewi Khadijah cang ganteng tapi ora wani aku ngesir pe ngomong ya piye wis akhire wong wedok kan ngono ku butuh ya gaya ora butuh wong wedok ya gaya wedok jaga gengsi padahal ya walah kliyengan ngesir ya Mbak oh cedok Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habib